Lesung Jumbenglung ki lagu lawas to, Truk? Ya. Ning karo kanca-kanca di aransemen. Aransemen. Heeh. Lek cara mobil atau sepeda motor dimodifikasi ya, Truk. Heeh. Kula nek sing saut-sautan. Oh, ngono. Heeh. Tok tok tek tok tok gung tok. Heeh. Biyen aku tau krungu sing muni tok tek tok gung ki penggemare berat Ki Haji Anom Surata almarhum. Masa ya sak tok tek tok gung wis dicengkok kaya Pak Anom Surata. Piye, Truk? Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok agung. Saking suarane apike ya Truk kuwi. Heeh. Desa iki molek nganggo gamelan cetha. Nek tanpa gamelan utawa garingan. Nah, saut-sautan ing antarane Waranggana karo Wiraswara. Nek tanganku ning dhuwur kuwi berarti wedok, nek ning ngisor berarti apa, Gong? Keri. Iso keri lho. Lek aku ning dhuwur wedok, ning ngisor lanang. Ayo diperhatikan. Nah. Ketok oleh kompak. Waranggana karo Wiraswara, wedok ning dhuwur, lanang ning ngisor. Langsung jumenglung, suruh imbal-imbalan. Ayo. Nah, ayo. Ora usah cepet-cepet sih. Nah, ayo. Pokoke lek tangane Petruk ning dhuwur kuwi wedok, tangane Petruk ning ngisor lanang. Ayo. Jiro lu. Langsung jumenglung, suruh imbal-imbalan. langsung jumenglung, Manakar mangungkung, tumandang ngebagi sajroning padesan tok tok tek tok tok Dung. tok tok tek tok. Ayo tangane sawangan to. Nah. Ora padha mau, lek padha mau jenenge apalan. Oh. Ayo. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok. Sing lanang bagian ngegungi. Ya. Yo, ndak boleh nyontek seperti tadi lek dibaleni padha mau Di mana kecerdasan nyawang kene kabeh ayo. Jiro lu ya. Langsung jumenglung, suruh imbal-imbalan. langsung jumenglung, Manakar mangungkung, tumandang ngebagi sajroning padesan tok tok tek tok tok Dung. tok tok tek tok tek tok Dung. tok tok tek tok tok Dung. tok tok tek tok tek tok. Nah, wis jenenge kompak. Sempak semangat untuk menuju kompak. Nah, rodok cepet. Rodok cepet. Jiro lu ya. Langsung jumenglung, suruh imbal-imbalan. langsung jumenglung, Manakar mangungkung, tumandang ngebagi sajroning padesan tok tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok. Wong gawe meleke sinden karo Wiraswara angel sepira. Oh, ngerti cepetne bingung ya, Truk. Ya. Wah. Luar biasa. Sing do tesih wungon matur nuwun. Sak do melekan terima kasih. Ingkang wonten ing lapangan Yayasan Gandul Rasa. Uga dulurku Mas Eko Mugiono ingkang wonten Cikarang, Mas Sukri ingkang wonten Jakarta uga. Lan kanca-kanca WMC uga, kanca-kanca PWKD. Uga kanca-kanca DKC, Gong. DKC iki Nganjuk. Dwija Kangko klub Nganjuk iki uga sawetara do nyusul tekan Bojonegoro. Nek ora rasa tresna kelawan awake dhewe tangeh saka Nganjuk tekan kene monggo ya adoh. Oh, ngono ya, Truk. Ya. Sembah nuwun. Kanca-kanca penggemar berat Dalang Anom Dwija Kangko. Oh, nggih. Terima kasih. Ya, pelok, Truk. Iki mau kanca-kanca apa? Sinom terus dibacoke ning gondang dute. Wah, ya. Wis di-share karo kanca-kanca tanpa latihan. Oh, tanpa latihan, heeh. Saurunge Mas Andi TB karo Mas Gandul, ya munggah panggung diaturke ya sinom. Heeh. Iki tanpa latihan, langsung muni ngene nek kekurangane nyuwun pangapura. Nah, ya. Ngono ya, Gong. Heeh, diaturke marang dulur-dulur sing tasih lenggah, tasih pinarak, ya. Utamane para pini sepuh
Lah ket sore rong sempat metu lagu sing klasik kok, Truk. Ya. Kula aku njaluk sinom. Nyamat engko dibajutin dangdute ya sinom. Oh, ya. Karyane sapa? Karyane sing ndang Mas Eko Widodo SSN MSN. Oh, ngono ya. Coba. Sing nembang sapa? Bu Rini Rahayu engko dangdute bareng-bareng. Oh, ngono. Aku njaluk cakepane menangi jaman. Ya, coba. Coro, Ro, bonusmu lagu Lenjer Kuning mau. Ati dum tas siji. Kok kanca-kanca, kanca-kanca di-request karo Pak Eko Mugiono digarap gamelan tok kudu iso. Kanggo pentas tanggal 19 November ana ing Mantingan Ngawi engko insyaallah karo anak wedok si Niken Salindri. Heeh. Bengi iki jane ya karo karepe panitia nu karo nduk Niken Salindri ning bocahe ana ing Surabaya terus ora iso sowan. Ya, ya. Mengko ketemu awake dhewe tanggal 19. Heeh, ya. Monggo Bu. Bu Rini Rahayu, coba. Mugiono ki asli saka Bojonegoro ya, Truk. Ya iki jek monitor. Sing disawer ki ora mung trima dalange, klebu ling nembang Mbak Prigel mau ya disawer. Terus sing gawe lagu Mas Rudi Garing ya disawer. Wah, jan kabeh disawer. Wiyagane, Truk, disawer iki tak gawa, engko ditumsuk arep bodo. Oh ngono ya. Mangga. Ayo, kok Pak Dok gawe meneh iringan sing luar biasa sing anu neh ngono kuwi rada longgar-longgar. Piye carane kok iso tetep awake dhewe iki dadi tolok ukur gen ditiru karo wong pirang-pirang. Heeh. Kudu ngono, Truk. Gawe sing sangar-sangar ngono. Ya, ya. Ya, heeh. Ki mau yo ngrejekeni Truk do ngadem kene. Ya. Kanca-kanca gen dicatet ki tambah jadwal. Sore mau WA yang-nyangan langsung dadi tanggal pira? Tanggal 9, Truk. Wo, 9 Desember. Ora. 9 Mei 2026. Suwi metu gojian. Sing cedek-cedek saiki ora enek to, Kok. Sedeke rada sepi lho, Kok. Ini to. Gendho prihatin kok, Dengan. Ha iya. Kancane ora enek apa-apa awake dhewe panggah mlaku lek alhamdulillah. Ya. Mangga. Syahadat lan salate
zakat poso lan kaji Paeka mugi ana ki lek piyayi nek duwite ki ora nek serine. Sing disawer ki ora mung dalang yoga pemusik sing nyanyi karo sing gawe lagu. Sukri ki lho disawer. Sukri ana cara kok? Heeh, dijak ngopi sesuk piye. Lek duwite turah kaya ngono ki Mas Tulus Cikarang ya melu monitor uga. Mriko Pak Slamet Pekek Lodaya. Nggih, wae sempat kula nggih. Apa ki Mas Rapat? Oh nggih. Ugi Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta tasih monitor ugi wilujeng dalu Pak Kangko nggih kula nderek wungon streaming. Kula mireng bocoran saking Mbah Rasim 16 Januari ngasta pakeliran wonten ing Pojok Watu insyaallah ngoten nggih. Ugi menika saking DKC Nganjuk nyuwun gending dalang sapa nyono saking DKC Grojogan Brebek matur sembah nuwun uga Mas Komir Manyaran pengusaha rancak gamelan uga monitor. Hah. Ya, coba dilajeng rumiyin. Jongong saangsa mangko pas mlebu dangdut Mas Andi TB karo Cak Gandul diaturi munggah yoga. Heeh, ya. Sing rukun-rukun pisan meneh Mas.
tanpa latihan mung didumi not utawa notasi neng grup langsung iso muni dadi Mas TB. Niki judule napa Mas Pedro? Sinom. Zaman Edan. Jaman edan. Wah, ingkang ngripta tembange niki. Lek tembange sinom wis ana wit dhisik. Ning aransemene Aransemen. sing gawe Mas Sri Eka Widodo Pak dosen. Wah, Mas Dodo, Pak dosen. Wah, jan. Dodo. Nggih, Dodo. Lah ya Dodo. Kompos. Kula nyuwun sewu, niki kan ingkang aransemen ulangnya Mas dosen. Heeh. Kula niku malah kemutan suwargi Pak Karang. Karang apa? Karang Kadempel. Karang Padan. Pak Pak Mantep. Pak Mantep Sudarsono kan nggih nate nyiptakno tembang Jaman Edan. Jaman edan. Jaman iki apal pratapan. Lah apal no? Pelek. Jaman Edan. Jaman Edan yen ra ngedan ra keduman melu ngedan ora tahan wolak wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi saya dadi Ya. Ngisor ya. Dhuwur subur ngisor ajur keten. Iya bener. Rakyat dadi ajur mumur. Soy. Tepuk tangan. Tahanan. Wong tukutan. Golekan. Jaman edan yen ra ngedan rakyat duman. Produk kelingan sadi-sadi, Pak. Iya. Wah, niku malah saat iki dalan semen ulang kali Mas dosen Duduk Priambodo. Pak. Kula saestu nggih remen kalih pagelaran dalu punika, Pak. Apa Cak Nduk? Kangko, Kang Heeh. Petro, Kang Gareng kalian Nggih. Kang Bagong. Kaya-kaya ki gumun setahun jembleng serendeng. Apa sing digumuni? Kula saged pinanggih kalian jenengan dalang viral, dalang kondang. Dasare jenengan nggih ketingal guyub rukun nek panggih kalian sak dulur-dulurin jenengan. Iya. Kula mengikuti TikTok-e jenengan lho. Heeh. Nalikane dateng Blitar wonten Kajat jenengan ngempal kalian Kang Mase. Mas Sinten- Kalinggo. Nah, Mas Kalinggo terus jenengan kalian belionya Cahyo Kuntadi. Nggih. Saestu kok ketok do rukun-rukun. Oh jenenge dulur kok. Saestu jenengan Dulur. sembadani kalian anggotane jenengan nggih ketinggal sami guyub rukun. Heeh. Presiden-presidene jenengan lumantar buduwi nggih saged kompak Heeh. luar biasa. Kula remen pokoke angger pentas petuk kanca sedulur sing padha rukun iki seneng napa malih kalian dulur lanang menika? Heeh. Kula nggih kepengin nyontoh kerukunanipun Mas TB. Karo Dulure lanang sapa dulure lanang? sing ngacak wedok. Oh, Sapa? mondal ta? Sopo? Maca wedok ya. Apri Mimin ya maca wedok. Kowe kok sok lali lho modele. Ora Dulurmu dhewe sing mirip wajahmu najan te nek macake iki wadon dadi nyiliti wi. Oh, iki. Nah, niku kula kan pengen ngerti kados belionya Mas Dwojo nggih rukun gitu. Jenengan kalian Pak Cahyo nggih rukun niki. Ora usah nyebut cah kuwi. Niki napa to iki? Aku nek karo adik kuwi satru berang-berang dina iki. Ya ora entuk ngono kuwi. Jongo. Lah Ngono to. nyapa dulur-dulurku dhewe ora entuk. Ora ndene ngono. Kok direbung kewan kok pas kok batang. Lek karo dulur iki kudune ya guyub Ora rukun. iso niku nek jenengan niku lho mboten kalih adik kula. Lah, orane rukun mergore. Jenengan nak ngerti adik kula to. Ah ngerti. Mas Hengki sing nderek cak percil sing Ah. maca wedok. Kula niku ngantos sakniki mboten satru, Pak. Ora loroan. Ora kur. Ora satru, ora loroan. Satru aku. Mate ra rukun. Heeh. Lah sebabe apa jane? Aku ki anane nemplok sampean iki pengen ngerti kerukunane sampean. Sebabe niku kan bapak riyen kan macak wedok. Oh, Mbah Sandirana. Endang kulino di mangsa sing kulino nderek Pak Kiro niku. Sing wedakane nganggo wedak pon. Heeh, bareng kapundhut ditinggali warisan Warisan. Warisane apa? gelungan. Gelungan. Heeh. Kula kali Hengki niku rebutan perkara gelungan. Mah. Geger nganti dipisah Sunan Kudus. Terus
Hubungane. Kowe nek omongan modele sak penakmu lho. Saking ramene. Oh saking ramene ya. Lah ibu sing mboten lila kula ken ngalah wis to Le. Wong awakmu iku nyambut gawe ya wis iso. Mesakno adikmu ben digawe gelungane ben macak wedok nerusno cirine bapakmu. Kura ken ngalah gelungan diwariske teng Hengki. Ibu kalih ngrem-ngrem ati kula dipun mboten diparingi gelungan tapi diparingi wujud bebungah lintunipun. Oh, nggih ijol gelungan. Ora mboten diparingi gelungan kanggone ijole gelungan niku. Lah ijole gelungan apa? Diparingi bumi kamardikan awujud alas terik ken babat nggih menika calon bukanipun mongso. Kok iso tekan pemanahan piring iki blakran. Kowe iki nek ditakoki tenan-tenan kene iki yo penasaran. Ya wis kula kuwi pokoke. Sak ngertiku seniman kuwi padune iki nek ngepasi pentas, dateng panggung, tapi nek di belakang layar tetep sami rukun gitu. Iya, iya. Tenan kuwi. Lah ngomongke sapa? Takonono dadi rukun apa ora? Karo sapa? Kang Mas Kalinggo, Cahyo Kuntadi. Lho nek kali Mas Kalinggo rukun wong Mas barep. Kali Mas Cahyo Rukun. nek teng panggung nek teng griya Rukun. nek pas ning gone kalangan Rukun. mosok. Lho piye to iki? Nek pas 41 niku. Oh, beda nek kuwi ya kudu musuhan. Musuhan Kuwi jenenge yo pekatne penyakit masyarakat, ora kena ngono. Apa niki memperingati hari jadi Bojonegoro udah bersih, kowe wis kondo to. Wis ora ene apa-apa nek iki mung persatuan dan kesatuan. Iki ngoten to, Kang. Kepara nyata. Lho, ngono. Dadi niki ora kena ngono isin kuwi. aku nek arep awake dhewe nek ngendho dulur dipirsani kare kanca-kanca Dwi Jolaras kuwi isin. Kenapa? Iki ku wah tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia. Paham aku. Kerukunan cara komposer gawe lagu delengen to gamelan Bali wis cumepak. Kowe arep njaluk iringan model apa? Sunda, Banyuwangi, Jawa Tengah, Jawa Timur komplit iso. Bener. Sopo dajal iki nyuwun sewu niki lak dalang sedaya Mas nggih. Iya, iya, iya. Kowe ben ngerti kowe nek main ning gene panggunge Dwi Jolaras. Lulusan paling ora SSN. SSN opo Eskar kabeh iki Sarjana Kerawitan komplit. sarjana karaoke. Kok rono lho senengane iki. Ora kena ngono. Kula iki kenalno, lek ning panggunge Dwi Jolaras iki kala mangsa ki nek diagelan nek ning Dwi Jolaras ki minder tenan. Ning Dwi Jolaras nek Banyul kan wis umum Mas iki. Nek Banyul iso kudu iso nembang loro joget. Kuwi patokane. Aku nek jam Banyol iki mau wis kudu diseneni ae. Nyapa? Wis aku tak nembang enek ngono. Oh, ngono. Nek nembang bawa iso tenan. Jajal. Nggih kersane bawa Pak. Swantene sewae Pak. Oh. Suarane apik wingi maratuwane disuarane setruk kok. Kok rono lho. Pelok Mas Lendro. Anu dandang gula e. Lah ya sinindro apa pelok? Lendro apa pelok? Pokoke kudu ngepasno aku. Oh iya. Ketoke kok pelok ketoke. Kenapa? Kembang ora yakin. Kaya adan kowe. Ya selak. Ya. Selendro. Kenapa Selendro ngaleh. Masa ora hafal cangkemku. Lendro ning Mojokerto. Oh keloro. Ya rasa purik perkara ngene kok terus purik Alah lho. ora. Heeh. Kuwi digandeng Kowe sapa-sapa. kudune bersyukur genteni sapa-sapa sing Kepepete kok anti mangkat dhewe karo aku jalan. Dadi Alah, tak omongi kowe. Aku ngejak kuwi mergo mesakne awakmu. Besok wayahe bayar Bang Mekar bareng bojomu. sepurane aku wis gak ndek Bang Mekar. Lah terus apa? Bojoku mek BRI. Oh iya. Ya ngono larase Lendro. Napa ija Apik nek jebule nek suarane nek jan nyolong telek lho. petek. Lah ya petake kena telek. Iya. Mananyar puniki Pah suarane kung. Pantesan itu omah diceluk kung ngarep ndi kung. Ngakak. Aku jak omongan biasane laling Kang. Timbang kancaku celuk kus bae kakus. Moyang payeng polae manungsa Suarane apik, bocahe bagus, pinter dakel, bayarane murah. Wah, seneng aku. Itu indah rasane.
Kandani golek sing kena dibeli dhuwit kita ame digo rabineh gitu. Aku golek sing murah-murah penting jalan. Ya, legamu penting padha lilone. Aja bingung ing nalare Yo men dikancani karo Paranggono to, gen ora Iya, ketok iya. ijen ngono. Anu, Ayo. sinten? Sing nomor 3 saka kene sapa jenenge aku? Anu- Sapa? Lintang, Lintang. Ya, Lintang koyo Lintang. nate koyo sak emperan koyo. Heh? Anu nggih, wajahipun kados penyanyine Sangga Buana. Ah iya. Napa enten sesambetan kalih ingkang Lah, Romo. bapake pengendang Sangga Buana. kan coba-coba ngadeg diajeng. Tutuk, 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 tutuk. Rodok ketel. Ayo. Alah, alah, alah. Atu apuk lambemu. Dan aku orang tuh saya sebentar. Terus pundi Kang Mas? Tanjung. Gak kowe. Tuk, tuk, tuk. Di Ranti Sawetara mergo nyun sewu asmanipun sinten wau? Lintang. Dik Lintang anggone Hangulas Sarira, Hangulas Wadono lagi rampung. Heeh. Mulat Sarira, Mulas Hangulas Wadonan Hmm. ben rampung. Wis wadunan. Ben mencep. Piye Om? Loh, Om, Lah nyun iya. sewu paring asma Oh, sinten? nggih kula Lintang. Dalemipun Jumantono. Jumantono menika daerah pundi? Karanganyar. Jawa Tengah. Nggih. Nyun sewu napa tasik wonten sambetan kalih Mbak Putri penyanyi Sangga Buana? Nggih kula adikipun. Adik. Mosok Mbak Putri duwe adik, Mas? Nggih. Adik apa apane jujur wae lho. Adik. Adik tenan, Adik. adik tenan to. Lek tak kok detail aku diapakno jane. Nggih kula anu putrane. Kowe anake Putri. Aduh, anakku. Loh Jenengan ki Bapak. Ora nyangka babar pisan. Putri penyanyi Sangga Buana. Aduh, kowe nduk anakku pirang-pirang taun ora ketemu. Lah kok Aku mbiyen urun kuku. apa? Urung apa? Urun kuku. Kuku ki apa? Kuku piye? Kuku iki lho. Coba kukune nek sing padha apa? Nduk. Jenengan iku ramane kula. Aku bapakmu, Nduk. Napa nggih? Aduh, sungkem. Sungkem. Bapak. Iya. Piye ta? Hei, hei, angker yo. Duh, Ger. Ora nyono babar pisan kowe saiki dadi ayu. Mergo nalika kowe wujud ana ing kandungan nalika isih wujud jabang bajul. Jabang bayi. Bayi. Saiki jaman semono usum bajul, Pak. Oh iya. Kowe kandhut dening ibumu Putri. Metu kowe ning kowe lahir wujud cacat. Entuk wangsite Dewayan kowe wis ngancik yuswa 17 taun kowe bakal walaya Taman Jati dadi putri kang ayune Srisnawari jebul kowe Lintang. Nggih Bapak kula kangen kalian jenengan, Pak. Duh pangapunten. Bapakku bae kaya ngene. Asline kaya ngene, bae. Piye? Aku iki pakmu lho. Ya gak apa-apa, aku mending gak ketemu karo sampean. Iya, Ning omah bapakku gondrong kok, mosok nemu sik kaya ngene. nenek njaba gondrong ben bapak pas mlebu gundul. Sumpah ya kaya ngene iki. Ora ngerti sing cilik kowe. Kowe ora ngerti. Ngertimu lah wis gedhe. Biyen nang jero wetenge pakmu gundul sumpah ora mesti ya. Apa iya? Lah mulo takoni. Gondrong ya lagi-lagian. Gondrong ya lagi-lagi. Alah ya wis melu karo nderek ning gone Pak Kangko ya. Nggih. Gladi sing tenan, nganti pinter, nganti Amin. statusmu bintang tamu, wis dadi Amin. bintang tamu metu saka grup iki ya. Loh, sik. Iki malah arep ngerusak piye to iki? Pancen biasane ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Dikempet-kempet, disapa-apa, moncer bintang tamu, lunga. Ngono kuwi biasa. Biasa.
golek sing luwih larang. Mulane iki 1 2 3 4 iki ora dipinter karo tango. Iki goblok kabeh. Tak goblok nih pancen. Ben ora dadi bintang tamu gitu, Pak. Heeh. Ora tak kayak kesempatan blas. Nah. Tak goblok nih pokoknya sini. Betul. Dadi duwe anak iki ra kudu kabeh kudu pinter ya. Iya lho. Kudu enek sing digoblokne. Iya ben ana sing nunggoni pake karo mboke nalika wis tuwa. Oh, dulure sampean pira? Papat. Sampean sing nang Aku omah ndi? iki adikku wedok kabeh dolen luar kota sing ning omah kare aku to. Oh, berarti sing goblok. Oh ya aku. Oh, ya wis. Endok anu dampingi Nek doa sadar ya. Iki apik Pak dijak toprakan iso jen. Iso lho ki mbiyen tau main ketoprak karo aku kok. Nggih. Heeh. Aku daprok minak jinggo. Jenengan? Iya. Dan iki dadi sambap. Dadi waito apa? Kencana Atau wungu. puyenge. Kencana wungu. Heeh, kenyanya. Aku Kenyanya biyen wungu. kencana wungu. Niki saged nopo? Hebat apa ora? Ah iso. Mbok coba dipraktekne minat jinggone kono, dayune sapa iki? Dayune aku, Oh, berarti aku. Damar Wulan. Loh, ya. Iki kencana wungu minak jigo. Ngono. Ayo, Alah dadak kaya ngono barang to. dajal percaya. Aku wis lali ceritane kok. Wis suwe banget. Ampun. Pirang-pirang tahun. Dayon. Apa bose? Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kur-kur ketewek, kur ketewek. Ya, pokoke sama walik ae. Alah, hebat. Weh, ngene iki yo ora penak lho, mosok minak jigo kok ngene paling ora mung tok kene tok lho, ngene kan gayane kan kayu klinting. Iya. Aku wis rasa nganggo ngadeg, aku wis rapate ngadeg. Lho, Sriuning. Srunding. Kok tekan serius? Kok serius? Kowe jane ngerti minak jigo ora lakone? Iki lakone Kok sadar seriuning to? Kencana wungu minak jinggo dayun. Oh. Iki juber-uber minak jinggo Minak arep jinggo. dijaluk dirabi gak gelem akhirnya njaluk tulung ning gone Sepong. Kok tekan sebut. Kok teko Sri. Damar Wulan. Damar Wulan. Jamar Wulan berarti ngenteni tekane kencana Tekane, wungu. Ya, kencana wungu. Kok kowe Doyak-ayak seno dadi doyak-ayak. Iya no. Iki ono langendrian lho. Langendrian. Oh, iki langen sik berarti ya? Iki bahasa Indro ya. Sun iki dutaning nata. Oh, langendriane. Keparat. Ratu kenyok mojo Segak aja. Wah, mati telinga. kekasih Damar Sasongko. Damar Wulan iki jenenge Damar Sasongko. Kinen ngedok bulu Bisma. Enak-enak. Kayak Sandirono. Kalau kok ya terang dia ya. Wes kok langan jani ngono. Dawu apa sih? Timun sigarane yun. Dan disabun kagungane. Oh, Ayo bangun negarane. Nggih. Blarak disampirke yun. Main cedak ra ngampirke. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Ketekur wek ketekur wek. Lek lam. ning kamar. Ora to. Kono udah bawa. Iki langen sih berarti. Ya langan sih. Nggih. Digandeng lho, Mas. Bentino rebut ducung. Kuwi Sing bar kuwi sabar kan ya, anu Mas. to. Sapa jeneng kencana wungu kon nyolong godone minak jinggo to. Godho, nyolong godho. Godo. Nggih, godho. Cangkeme arep cepet muni godo. Dayun pelat ya diprotes. Ya, ayo, terus. Ngumbar murka lan sere ati. Dayun. Dawa bose. Ngetan bali ngulon yun. Apa setyane kelakon? Dayun. Dawa lurai. Kae swara apa yun? Kae suarane motor. Oh, kae suarane apa? Kaya jek eling lho, kuwi taun pira to kuwi? Daglane pabak. Ayo terus. Andane. Ngombar murka Nonano. sere ati
Nah, terus ngalah disio-sio bener jare lupo Nah, iki lagi pisan to melu awakmu. Nggih, nembe pisan perdana Mas teng jenengan. Luar biasa kok nek kepepet nggih pokoke kepepet siap pokoke sing murah-murah mon Heeh, nek kepepet awakmu ora iso, mau ngejak duduk. Iya. iku ya prei Ya. Sendro gen melu kono kowe karo Dodo. Oh, wis dadi kiper ngono ya. nodrat kersane ngalah becik katite kang ala ketawis Terus tresno. Tuku kuwi gathukane tuku kuwi. Ya, nonano ngunduh karma pala Iya. kene-kene nyedak marang pun kakang Kanjeng Das pundi kakang? ora sah dadi graeng atimu yen pancen iki dina kowe dioyak-oyak karo bupati ana ing Blambangan aku sing bakal nandingi mula saka kuwi kowe ana ing paungkuranku ae hei Minat Jinggo Apa? Dawuh bose. Kae nantang aku Yun. Alah, ladeni wae bose. yen pancen kowe satriya tama dudu wanita kang dadi musuhmu iki aku Damar Wulan ya Damar Sang Sangka Kayun, tantang ana Yun. Si keparat murang toto. oh lakon mati dening aku Wani mlebu taman sari. woi woi Mencari kesempatan. Wani nyidra karo paduka tanding ana mring mami woi Dayon kowe apa yen pancen sekti iki Damar Wulan nadyan kadangku dewa ingsun ora bakal kikre oh maju kowe keparat babu itu makane letno apa ngono kuwi gambare pencak silit hah kekunci dhewe sih pun jenengan mantep pun Ora man. ora wani ngendi kang dadi ratumu ana ing Blambangan iya Minat Jinggo Apa? yen pancen kowe satriya ayo iki adepono Damar Wulan ya Damar Sasangka Ora perkara awake dhewe tarung. sapa karepke apa Kowe mbelani sapa? aku mbelani ya kuwi sesembahanku Anjing Kencana Ratu Wungu. Kencana Wungu
timbang awake dhewe gelut ya kene awake dhewe ngetokne tenaga. Lah kek kencana wungu dipek karo Dayun. Loh, tentreming ana ing Majapahit iki mergo kencana wong arep gonjak dadi ra tentrem. Sing gonjake asine dudu aku. Sopo iki? Dayun. Weluh, Aku le. mati dening aku. Lah kowe kono geger aku ya karo iki. Ngono nek rondo piye masane lho. Iki jane lakone piye to iki? Ayo ndak ayo. Sri Huning, Sri Huning. Jane lakon kuwi apik ya. Ya. Cuma sayang Jonegoro jarang ketoprakan. Ah. Saiki apa-apa ya larang. Ya, iki pamurite Sri Huning saka Pak Wartoyo Kedung Adem. Ugi menika saking Pak Suprapto. Inggih. Sri Huning sing disuwun. Nah, ya coba jarke Nduk Lintang. Nduk. Monggo. Kono ben karo Minajinggo tak tayu panik dhewe. Ya. Ya nak, diaturke Sri Huning ya. Sri Uning mustika tuban lapun tresna kang sapaya pati marang Raden Wiratmaya Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Pak Eko Mugiono tasih monitor. Sugeng midhang tangan Mas Eko. Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Sambung capek gunung mamundut saking Leklam. Men disusul karo Mbak Wiwi Ernawati. Ayo. Tresnan ning
Saping gunung, Lek Lam. Pangundhutipun. Pak Suprapto. Lalale. Diaturke. Iki sing rung diaturke lagu Selendang Biru Mas Ebe. Oh nggih. Anu, Wanda, ayo ndak. Wanda, Selendang Biru iki. Iki capeke ra karuan iki bocah iki capek. Delok raine lek ngluyup ngono. Laris ra umum Yo mong kok. Ning luar biasane walaupun laris ning jaba nek Dwi Jolaras tampil tetep mbelani Dwi Jolaras. Oh, lebih mengutamakan mriki Pak. Oh iya. Setia. Heeh. Nah, dekne bintange Dwi Jolaras Indonesia wis mumpul nek wis laris golek rombongan liya. Ya ora nek iki Setia kok tipe wong wedok. Setiae modele kaya ngono anggar bathuke amba ngono. Ya amba alise ketel. Heeh, iya. Mamu ngawi ndek san ya? Nggih, ngawi. Wah, ngawine ndi? Ngawine Jogorogo. Lho kok jawabane ngono sih? Lah kudune piye? Lah pripun? Mosok lah. Mboten mesti ngono. Heeh, lho ora mesti Mas ngawine nek duit ning hotel ngono kayak gitu. Saiki wis mesti ya. Oh pasti ya. Heeh. Wis duwe cowok apa durung lho? Dereng. Urung. Lho, mosok. Mosok jare wis mesti. Ya wis nakno. Mesti paling ning engkos. Napa? Mesti napa Pak Tengkos niku? Ning engkos ki mesti lek turu ngono lho maksude. Masa atur ning tengah dalan ya ora mungkin to turu ning kos. Nek Wandan iki cah meneng. Heeh. Ora sugih swara kok. Ah, tenang. Kuwi rabi no paling ya meneng ngerti-ngerti meteng ngono dadi. Boten nek niku. Turune Kunti Tali Broto ya tau tumindak macem-macem. Kunti tali apa? Broto. Broto kok broto. Termasuk anu putunipun yang Wulu Bisma. Begawan Bisma.